Karo terima kasih ya matur nuwun. Iki dolen nang nggone omahe Abah. Wis, assalamualaikum, Bah. Waalaikumsalam. Nggih, matur nuwun, Bah. Oh, niku wonten bakar sate. Wis, matur suwun ten mriki disuguhi sate. Semoga sehat selalu, panjang umur, banyak rezekinya, Bah. Wis, matur suwun, Bah. Niki oh, wis mateng bolo, satene bolo. Wis matur suwun, Bah. Oh, satene wis mateng bolo, monggo mangan sate bolo. Oh, sing bakar. Oh, sing ana sing bakar. Oh, sing ana sing bakar. Wis. Oh, sing bakar bolo. Iki Mas katane. Biasanya malam Minggu, jadi malam Senin bakar sate. Sing penting guyub rukun bolo. Wis lah. Sing penting guyub rukun. Lah niki ustate ngene iki Ustad Ludin. Assalamualaikum Ustad Ludin. Kon YouTube kon ajar kon. Ustad Ludin. YouTube kan. Lah. Oh, sampian sing bayar sate ya, Cak. Matur suwun, Cak ya. Sama-sama ya. Dolen rene digawe sate wis. Alhamdulillah. Yes, alhamdulillah sehat, Cak. Bakar sate bolo. Indahnya kebersamaan bolo. Sing penting guyub rukun bolo. Wis pokoke. Monggo. Satu adik, Pak RT abdi dulu. Menu. Terima kasih kanca-kanca kabeh. Menu. Pokoke. Wis iki bare bubune. Ya kita bolo, cek mari bolo. Bolo. Sing penting guyub rukun bolo. RT papat Desa Dadapan, Kecamatan Wajak, Kabupaten Malang, Provinsi Jawa Timur, Indonesia Raya. Oke bolo. Terima kasih YouTuber tempat Pokok yang telah bergabung. Malam ini telah pelaksananya. Like, komen, subscribe. Bakar sate bolo. Bakar sate bolo. Nasi bakar sampai jero terus. Tapake ora. Sampai ngantuk Sing bakar. Heeh. Ya. Oleh. Jadi kita ditakoni ya, diwawancarai ta. Apa Pak Su diwawancarai. Ngono ta takoni. Takoni diwawancarai. Kene tak omongane. Wis aja sik, engko mari ngono sik iki. Wis pokoke wis. Padang ngono ya. Oke bolo. Enak iki untuk colongan. Oh, sik kono uduk iki wis. Kok anane kok ajar kon kowe seleo iki ora mang sing aku rendune abah iki. Tadi bos. Pedus murah. Sing penting guyub rukun bolo. Boleh kae. Lho bolo. Kar sate bolo. Kar sate bolo. Ngono urip ae lho. Bakar sate bolo. Wah, kayak temenanan ta Wis pokoke wis. Liyane RT papat cok. Wis indahnya kebersamaan bolo. Sing penting guyub rukun bolo. Kudu prongkalan iki sate. Wis pokoke wis. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.